Nuwun sewu. Tak umpamake wong ibadah salat. Piye? Salate sah yen nglakoni wudu. Ibadah sah nek bayaran, Mas. Nek ora bayaran ya ora sah to, Mas. Ngoten lho, Pak. Kabeh iki nek urute kok. Oke, ketoke kapok nggih garing iki. Provokator malan. Lah ya piye kahanan, Mas? Oh iya. Lho, saya genduk Winong karo genduk Birgita dibarengke. Coba kaya apa? Nggih. Lakon bojo loro aku. Sisih Winong, sisih Birgita. Serasa hidup di dunia. Kanca-kanca njaluk suluk lho sampeyan. Ya, Bu. Suluk. Aja ngono kuwi to, Mas. Nek kaya karo sapa to? Lah, wis to. Aku kuwi urung iso, nerokne kuwi urung iso malah. Ndang to, Mas. Mboten sah, cengkoke pun benten kok, Pak. Mboten napa-napa pun sak ikhlase jenengan. Ayo. Ndang, Mas. Pak Cahyo niki dereng ngertos lho. Nggih. Mosok aja. Wih, kasanah budaya yang seindah itu. Belum tahu. Kasanah budaya seindah itu mosok belum paham. Ngomong nggih kuwi jenenge kasanah ora indah ya. Ayo. Ayo apa jajal? Jajal. Sampean, Mas. Ndang, Mas. Insyaallah. Astagfirullahaladzim. Tapi nganu Mas, Jim. Tapi mengke jenengan terokne lho Pak Dalang. Apa? Mungkin kan iki Mas Jajak kan mencontohkan to. Lah mungkin niku. jenengan kan nek nirokke. Kok kowe ngongkon aku Pak Wahune menengahi sinanggap Ya ora. ben to iki kan anggota, request Ya, anggota. patene kowe ulang tahun ke 300 abad tak tirokne wis ora. Ah iya. Aku mau untuk bocoran oleh Pak Cahyo. Apa? Pak Cahyo bakal nurut miturut apa sing mbok ngendikake janji siji. Apa? Nek pas menuju kowe fitness. Alah. Mesti. Ayo nyawang kowe Ya kalau enggak status jenengan. Nggih. Nang, teng suluk melipar-melipir ya ora. Ayo, Nang. Helm. Nah suluk kok malah. Kesi sing nakal to, Pak. Tak wangsuli iki nak wong sing nakal kesi kok. Nun sewu bareng atur. Bapak niku kalau wingi damel status, ingkang damel foto niku Mbak Yu kados niki kados ning fotone ditutupi stiker ngoten kali. Aku sampai ora ngerti ya, berarti aku privasi berarti. Mosok nggih? Iya, ndak pernah ngerti statusnya Pak Iki Cahyo. jajak iki ra mung rusak rombong aku. Gur namung ngene lho, Pak. Sepele jane. Pengen fitness gur ngoten kok. Nggih. Oh, ngono to tibake. Diam ngono kita bapakmu. Mosok jeneng mboten. Oh, kita ada tekan ngomah yo, sampluk parut. Wih, mosok jeneng mboten mirsani, Bu? Ora ngerti. Loro larane wong wedok nek diprivasi karo wong lanang. Wong Cak. omah iki aja nek ditutupi. Jajak Antarane siji lan siji. tak rudal ndasmu ya ora. Utang terus terang omonane lho, Bu. Sesuk anu HP-ne tak operasi arepan. Lah ngeten, Bu. Tenang. Pokoke jenengan nek sesuk nganti padu ngabari kula lho. Kowe iki ra mung ngrusak rombong aku, ngrusak keluargaku barang. Pancen dadi pangajap ingsun iku. Walah. Turun dulu ora. Kowe sulukmu kapan? Cek sido niki. Rido. Aku lali kok. Jelimar ora ayo. Cocok, Dek. Oh, alah, yo sih. Mula kayu sengon no. Ngawut ora. Sing neng kene kuwepruk mimbar kowe kok ora. Kadodoki. Nggih. Swangkah anggro sesumbar lindu bumi goncang kanjeng. Jangan mengganggu konsentrasi toh, Dik. Lho kuwi apresiasi kok ngono kuwi ya. Ini jangan pas saat ini, jangan dulu, nanti sudah selesai aja lah. Oh iya. Guys ini semua sudah paham kok. Oh iya. Anu untuk bahan belajar direkam aja, direkam. Siapin dulu HP ini. Ulangi ya Mas, diulangi ya. Iya. Disiapin HP ini. Nggih, bahan ajar mungkin. Nggih. Diam. Diam. Astaga. Diam. Kowe nyelukmu ora Mas, wo pernahe ora. Anake Semar togo ki kakange Semar Mas. Jurusan pedalangan ora ngerti sora silah. Wo. Ya ning biyen seneng Mbak Yu. Wah.